Thank you.
Sirantondo kawisaning bisana sono sinau langen wilopo estu masih lestantun lampeng budhe jinan tur tutur kabula teting lutulak mrih labdi paradi winursita ngupama pramek para karana diyu jining jaman purwa wini sudo traingkang dinomo domo pinardi tameng leloto mangkyo tekap wasanani gupito tanwur ing pralamban matumpo tumpo marmani manggung panggeng panggunggung sang mureng koto anenggih negari pun dito ingin pinurweng carito sak mangkip ingin kinaryo kaiko adi doso purwo murwani tembung kawi boisoiko marang salji abdilinu doso sepuluh purwaraning kawitan nadian gularin jagat mercopode kathah titahing jauto ing asongguing prantiwi kasongan ing akoso kapit ing samudra loyo kagebeng ing moro kathah ing samyanggana raras mila bebasan ngupaya negari sewu datanan tuk sadosa satus datan bisa ngaturaken kekalih amung sajuga kang kinaryo purwaning kondhoan nggih kocapo punika to adeking kraton ing Pancala
ya kasebat ing Pancala Radio, ya winastan ing kraton Cempala, ya dinegeri panjang punjing Pasir Ukir Loh Jinawi gemari Pakarta Tata lan Raharjo. Boso panjang marang doko capani punjung luhur kawi bawani Pasir Samudra Ukir Gunung Kacih Noto Torganing Kraton Pancala sayok dengan kerakan harga ngajengaken samudra ngayunaken bandaran langkung ageng. Boso Loh Jinawi Loh Tulus Barang Sarwo Tinanduru Dadi Jinawi Kang Sarwo Tibas Bayu Kang Sarwo Sinadi Mapan Siti Ketumpangan Wari Menopo Ingin Dentan Cepaken Dadiyo Taneman Ingin Katon Iju Royo Royo Tuwuh Anger Boko Wawaniro Mahanani Murah Bogo Miwah Wastro Naliko semono ono mbok rondo dadapan ing kesangiro nandang kekirangan nanging dupi ndepel tepis iringi projo dadian mulyaniro suprandene poro kamu masih demen ngadi endang sesawangan oto poto pratandan kanan kiringin baliwi semua tinanuman tetuan kukinaryo jejampi murih kasarasaning jiwulan rogo tetuan pinagar pinacak suci haik ing pakir tiani robina ringan pepetetan segilimo sak ngajenganing pintu gaburo pinaringan adek-adek dinten kamardikan negari sak nginggiling pintu pinaringan reco ingkeng kainto-into wujuding garudo mawa sastro biniko tunggal eko mengku suraos lan mawa pasemon dateng poro kawulo muri sakit kesang surabah datan binten-bintenaken sesamning duwadi boso gemah sohoripah gemah nyondro lakuning poro dagang layar nang kudu lurusian pantorati datan wonton kendati lumat dosa benwarso Suprandini datang wonten ingin nyipto pringgo bayar margo miwah duruga maning awan datang wonten sang sayaning margo sakolo bisa dadi sudagar ing sugih nyatani bisa yoso magedeng magrung magrung boso ripah pratondo poro kamu ingin samyo cumonduk wonten sak lebeting keraton Pancala sak jawining wewengkon sami wayem tentrem ngingah raja kaya wanginur lembu maiso mendo ayam lan sak panunggal riwin datan cincang tuwin kinandhang Yento siang ngagelar mungging pangunan lampur latri wangsul dateng papaniro ketinggal angginiro suang-suangan Boso Karto pratondo tentreming poro kamu angginiro makun katon jejel uyel-uyelan basana ben cukit tepung taritis tumpang talang sambung blandar papan yar jiri lu ketinggal rupa Boso Toto Pratondo Poro Kamu Samlantut Runtut Sayuk Rukun Hengangkat Toto Karyaning Proje Gesang Toto Titi Tentrem Ayub Ayub Boso Raharjo Mermani Bangkit Sang Yaning Poro Nayoko Waturang Genil Paring Sesluh Dateng Poro Kamu Babakan Olah Kridaning Poro Among Kesmu Among Tani Ing Denwestani Ponco Pambudi Doyo Poncoy kelima pambudi daya wis mestani wiwit sangking pamiling wiji pangpo karaning tetaneman ngantos dumugi lining tirto sangking rarjani gari duro coro sirwajri
marang wilalating Sinalindra. Dasar Sinalindra junjung luhur kang catur prakara darmahita tanuhita sumahita nyangsarahita. Lampahing pengadilan kyo nindakaken dana wesiasat lire datan hamba kapini tegese pilih kasih marang sapodo-podo. Wus kondang dumungki manca negari yen to kraton Pancaleku kalangkung dawat kaliwat wingit kepanti-panti bebasanku kilomi berhangkuli kraton plak kami dur jungkel kapisanan sirno margolayu apa meneh jalma manungsa datan amit-amit saged kenging tolak siku dendhe. Pramila kathah para raja maharaja duwin ratu mahratu ing saking manca negari datan linawan ing ayudha sami nungkul aris senajan tata gelar ngaturaken pisungsung nanging menggaing batos amung kayuyun marang poyaning kautaman lan kaluhuraning keprabun Nalindring Pancala ing tebih manglung celak samya tumiyung. Ing kono Sinalindra lagya kengan Bodro Hirwana. Bodro iku Surya Hirwana Mendhung Pindha Surya Kalimengan Mendhung. Petengi penggalih Sinalindra rem-rem Ndriya manawung Sang Hyang Wisesa kawekas kaspadaning cipta wilabding bangsa titah yikotodhe pamayujang jawata dukni tambuh pring pangucange Bathara surlingut kabiyataning rucit dadya muhung lumembak pring purbaning Sang Hyang Antaya. Sigra tanggap ing sasmita Sinalindra sigra ngrasuk busana keprabun ngagem gelung keling kencana badung giwangkara kalumingan sungsun kali sesupi tajuk sutya sakbar ulur-ulur naga kararang dawula ngilas talika sampiraken agemane wangingan warangka ladrang kandelan tinatah tinaturenggo sarungan cendana sari ukiran kai Prabu Niat paning secindhit jolonggrong epek budru wungu timbal gaburat tunggule sak jagung jagung kagenyo kampul limar ketanjujal mas ginepeng boro pupus ijo warani kanan so kiring abe pinggil kencana rinika sarpo paripurna dinyo asuk besono prabuntino sang mandro pindo Bathara Indra ngejawanta palenggan dalem sang noto linaman kasur babut prang wedani Gandawidha jebat kasturi yang kang wangi-wangi ambilan dalem sang noto banyak dalang sawunggaling ngardo wali kukate mas dwi panggo kang sawarna bocah nonong plinong bocah bulu bocah cibolan sak panunggali katon ambimbu asring paswanan sinten dosa namanya sinar panting kraton Pancala aja juluk Sang Prabu Drupada. Yo Sang Prabu Drupada anggeniro lenggah ning-ning kadya jaladri neng-neng kadya arga rikala semana mengkeraken keng putra Adipati Anom ing ngekasih Raden Trusta Jumena kocapo ning suwan ing pagelaran anenggi kocapo pendhita Sukalima ing pertapan Sukalima peparam Danyang Durna Resi Kumbayana dasar ing kono pendhita kang wis mumpuni limpat ing pambudi bonto sing kawruh sedaya tapa wis kelampan amu lenggah wonten pucuking curiga ing dereng saged kaleksanan
pendito dolo mengkerangkan nalin duri manduru jenjuluk Prabu Baladewa ya Balarama ya Curiganata ya Resi Waning Pinto wis tau tatit dadi jaguning dewa tatkala nyirnaken naga runting sinuwun manduru mengkerangkan wrangka dalem ing pancala peparap Sang Rio Patih Godo Mestoko kasambetan poro kawulo tuin poro Nayaka Praja Mantri Bupati Lurah Bekel Wadono Rio kasambetan poro wadiyo bulutin poro kawulo bebasan anggiriro anggantung sibo meraksuan katun jejel uyel ulang bebasan tumpang dengkul pasibani amblabar samudra kang tanpa tepi bebasani suwani poro kawula nadyan kathah sami hanangkil kadya ndhiyung-ndhiyung kacak suci kayu areng nanging katun edilan peni suwani poro kawula awit den tata dening Sang Yopati ing saking saloka swasa kencana sesutya sorote patikari pating paluncar angebaki pananggilan candani pindhawana kang karembun mangsa semanten candraning kranto ing pancala sidem permanem datan wonten benini waleng alisi rono datan ibah samiro datan lumampah ingin kapi harus mung suaraning moro pradonggun munyohang rangin keplok pepi jalan gumer-gumer jeruning gedaton kocampo poro kawulo ngarso-arso miyo sing sang prabu nanging dupi nguning ngoyento sinalindromus arso miyo sinwoko katitik song-song gilap kabuyung minggah setikil binaturoto keratoning pancolo ngang ceking purwadiyo bolo bebasan mepet balurek desek ringin kurung kaya pasiban kangkal bonam kawistara bodhing prajurit ngecaos urmat tambur yang sulung prajenjata kenyorabat kaping tiga katitik silalindrawus yosini wopo ngangsing purwadiyo bolo yang gumuruh suara niru yang ngono konco maju saksek saksek colorot
ning utamaning nata murupi ngelangi
tekjuan sarwo mani sinau sasat lir sekar sinu Prameswari Sang Noto ing Pancala Toto lenggai rosri bumi noto Yoto sedengkang siniwoko moho prabu sang Durpada prastis tengah dampar kencana Asri Rengganing Obusono Inun Trangangku Trang Mas Retno Yayah Yuang Batoro Indro Sini Woyeng Tinjum Moyo Alun Medaring Sabdo Sri Noro Noto Hong Nirpindah Pinoro Cipto Sinerat Buwono Langgeng Mengkoto Kakang Pantih Kakang Pantih Godo Mestoko Ojo tadi kejoting pamikir jeneng siro ingsun timbali maju ono ngarasan ingsun Kakang Pantih Godo Mestoko Nuhun-nuhun nyewo-nyewo jimat song-song abdi poro kamu dosa simun sesembari pun tiang sanggar
Saderengipun Gusti Notagolenggah wonten dampar kencana miji dhateng pisuwanipun ngabdi kepatihan wonten jawi sanget kuwanto sing manah yen to kula ngibaraken pindha kamgan salombu tinandur wonten ngalun-alun tinemping samirana kumejet komitir acara awurmanas ningali tatit boten sumurup sangkane gelap raos sing manah kula kados tribang simulepat tinubruk ing mongtuna nang sak samunipun Gusti Notagolenggah wonten dampar kencana miji dhateng kesuwan pun ngabdi pilih tata titi tentrem manah kula kados kejugukan ukir kencana keblabaran samudra madu raos sing manah kula kados sinaran tirta wayu sewindu kejahi sang mriku sedhuwit nuwun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten kandhap padha mawantuan dunggulana noni marmani jeneng sira aduh ingsun cerangke cerak ingsun ora ketangke kadiparan pawartani para kawula mbok menawa ana kawula kang mawani mbladak lang sipat lang kampu jingga mudan datan poratu marata kakang godho mestaka gagi maturu kanthi prasaja aja sangga runggi upama tana ingsun pribadi kang bakal murubo wasisa kakang mati nun jimat sungsung aging para kawula sanegari engetipun ing abdi kepatihan boten wonten medhaipun para kawula minggahipun para narapraja ing samya nglirwaken dawuh malah sedaya ketinggal sayek saka kanthi nyadhong dawuh paduka Kanjeng Diwaji malah saben kala wancinipun sami maturaken dedak perang sitsewu yang glondhong pengareng-areng mekaten Kanjeng Diwaji marem banget rasane ingsun sakwise kakang manti matur kang kaya mengono ndadekake lega legawan ingsun mula pakaryan sing kaya iku mau tindakno sak lawas-lawase awiya nganti pegating panuwun lan kakang Patih Godho Mestaka pantes yen dok dadi tetuwangganing para kawula bukti nyantani pinter ngatur para kawula ora ana kawula kang mringkang ing karsa lan ora ana rengkaning praja matur sembah nuwun awisang cah dalem Kanjeng Diwaji prayugakno jeneng sira ngadhep kakang Patih Godho Mestaka sampun mboten kirang prayugi kula nono kajaba sangka iku putran ingsun nggir Trusta Jumena jeneng sira padha kanthi Harjo nuwun pangestu dipun Kanjeng Rama Diwaji manggih kawidadan mboten supi kepaling kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten sing ngandhap padha Kanjeng Rama yuh ingsun tampa ora liwat pudya pangastuti ingsun tumuli tampan ana nggih nuwun kapundi wonten staka dadosaken jimat radaging kayuhanan lan sageta muwahana bawa leksana mengkono nggih putran ingsun Trusta Jumena prayugakno jeneng sira sowan sampun boten kirang prayugi Kanjeng Rama Diwaji kula non kajaba sangka iku amit sewu aku nungkak krama marang jeneng sira kabeh jalan jeneng sira kabeh tamu kang lagi wae rawuh kapener kadangi muda pun kakang sakwis lungguh padha kanthi Raharjo jeneng sira sowan ana ngarsane pun kakang yayi adi begawan Durna glondhong blukudhuk manyar-manyar gantil buntute kisa suwal kimbul wala yun ngapunten Radi
terganggu kalian para iber-iberan. Sameneh wonten ing mlebu irung, sameneh wonten ing mlebu kuping. Nyuwun pangapunten, nyuwun ngapunten. Jalan senajan menika wonten perkotaan nanging caket sawah ngene. Ya ora dadi apa adip gawar duru padha kanthi harjo. Au nuwun pangestunipun Kakang Prabu bilih pramtanipun ingkang rayi manggih harjo kejawen sanga menika. Keparang kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kanca ningan lan padha ngawantu-wantu. Kula nonton. Ya yo tak tampa lan pudi pangastawan ingsun gagi tampan. Nuwun kapundi menes mestaka ndadosaken jimat radaging ayuanan lan saged ana puwana bawelsana. Kula nonton. Astanipun saged pating kethu. Angga menika kangge nyadong dana menika mangke. Prayugatna jenengira sampun mboten ngrantayogi Kakang Prabu. Mengko adi begawan Kumbayana. Semono uga kadang ingsun yayi, Yayi Prabu Baladewa jeneng sira padha kanthi Rarji. Ing jagat tiwa watur katedha kalingga murda sik pono kramlipun kok ora punu mentah diwating rayi dalem kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk kandhap padha yuyuh ingsun tampa liwat budya pangastawan ingsun tumuli tampan nono yayi nuwun kapundi yen mustaka ndadosaken jimat radaging kayuwane lan saged ana Mawana Balasana dados Caya Nur Cahya. Mengkono Yayi, Yayi Prabu Manduru. Prayugakna jeneng sira padha ngadhep. Sampun boten kirang prayogi kok ora. Mengkono Yayi, Yayi Prabu Baladewa. Yoganing sun nggih terus raju menoh. Angaturna marang pepundhen sira kang nembi wae rawuh. Nuwun kepareng putra munggel pangendikan Kanjeng Rama. Iye, tak keparengake, nggih, terus tuju menuh. Nuwun kepareng putra ngaturaken sembah pangabekti. Paman, Paman Kumbayana. Oh, ya tak tampa ya. Terus tuju menuh. Cumena. Ya tak tampa pudya pangastawane. Pamanmu tampan nuwun kapundi menung tak dadosaken jimat radaging kayuan. Mengkono bagus. Semanten ugi Paman Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk wonten ngandhap padha Paman. Paman Prabu Baladewa. Yo tak tampa nggih terus tuju menuh. Budya pangastawanipun paman tampan nuwun kapundi wonten saka dadosaken jimat radaging kayuwanen mengkono anggir terus caji menuh kajaba sangka iku mengkuta adi begawan duna apa dene Yayi Prabu Manduru jeneng sira sakaloron kadingaren kerso tedak lan pepanggian wong kraton Pancala mungguh wigatine apa lan mengku karep apa jeneng sira padha ngadhep ana ngarsanipun kakang gagi mantura bener luput pun kakang bakal nayogyani aturi Yayi Sangkaloron. Oh glondhok blekuduk manyar-manyar gantil buntute kisa. Oh wala. Lole. Kondok lulu manyar. Bapak dulu. Tos pun tiget. Penjengan miko mangki badi dados tiang sepuh mangkinipun. Dados sembanipun poro kamlo. Dipun pepundi poro kamlo. Kulaturi ngagem kawicaksanan.
anggenipun dados kenggadai watak lari alit niku dipun bucal. Oh nggih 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 nyesaken dawuh nggih. Lajeng kula kedah kados pundi? Anggenipun ngendika lole-lole mangguan. Dalu menika Paman Duno boten kenging ngendika muni lole-lole. Oh. Nek lelo-lelo. Boten kenging. Oh nggih. Okay. Menawi ngonten kok ngonten nggih. Kok dadi angel anggere muni lole-lole iki. Oh nggih ngestaken dawuh. Dados detik menika kula boten kenging muni lole-lole. Nggih nggih nggih, pun paham kula, pun paham. Ngantos muni lole-lole kula gempung aja takon dosa. Kula pun liyer. Krungu lole-lole panjenengan. Oh nggih nggih nggih, ngesaken dawuh badhe kula tetepi. Ngendikanipun anggir Mandura. Mekaten. Adi Begawan Duno. Oh nggih, tanpa lole menika mangke. Terus pundi Kakang Penemban? Menapa Kakang Prabu? Jeneng sirapa kang dadi wigatine kraya-raya Unggastini Binaturata Kraton Pancala. Oh. Kepareng kula matur Purwamadya ngantos wusana. Mbok menawi mangke atur kula menika nandhang kalepatan yun gung samudra pangang sami. Iya, iya. Bakal ingsun pinangkani ora dadi apa. Oke. Purwangkanipun mekanten Kakang Prabu. Mila kula menika kraya-raya saking pertapan Sukalima dumugi wonten Kraton Pancala menika cetha wonten wigatos. Iya. Sepisan kula tuwi kasuganipun Kakang Prabu sak keluarga. Angka kalih. Kula menika nampi sasmitanipun Jawata tatkala ari kalenggan kapengker. Kula menika benjang dados pendhita saged mukti Nyakrawarti Mbaudenda. Dados sesembahanipun sak tiyang sak negari. Nanging kula nampi wangsit. Wangsit. Nggih, wangsit. Menika ngaten. Sak sampunipun kula nampi wangsit saking Jawata ingin dumeling wonten talingan kula menika. Lah kok aneh temen, mboten nyono mboten jimpit, enjing-enjing kok wonten tamu. Ana tamu nggih. Tamu nika wujudipun dewa. Ngagem busana kadewatan. Ateges menika tamu menika Jawata. Iya. Nah, tamu menika mbeta tas. Kados Bang Plecit menika. Piyambakipun ngendika mekaten kalian ingkang rayi Kakang Prabu. Putuku Kumbayana. Yen putuku Kumbayana kepengin dadi pendhita sing misuwur kondang kaunang-unang bisa mlebu YouTube. Kudu nganggo sarana. Lajeng kula matur sananipun menapa Jawata? Ngendikanipun Jawata mengaten. Jeneng sira bakal dadi pendhita sing bisa tata titi tentrem. Nanging kudu palakrama karo putri Pancala. Ingkang manjing wonten Taman Maerakaca. Lajeng kula menika gadah gagasan kok aneh temen Jawata kok jlomprongke. Nek kedahipun mboten Jawata menika mesti bener. Anggen kula menapa matur jlomprongke bilih putri Pancala, putra panjenengan ingkang kasih Dewi Wara Sri Kandi menika tasih keponakan kula. Apa ya umum tasih keponakan kok dirabi? Apa ya umum isih ana sambung rapet sedulur kok palakrama.
aniku gumun kula niku wonten mriku menika. Kok Jawata kok ngendikanipun ngaten. Ah watak kula gandeng kula menika isih rada minat. Jari wis rabi ping telu. Ning ngambyar sedaya kok Prabu. Kantun ing pungkasan mereka mbok menawi saged dadosa. Bebrayan ning kados mimilan mi goreng anu mintuna. Iya iya iya. Namung kemawon Dewa Ruskandi mereka kalebet dawuhipun Jawata. Pelamusane mereka mbok menawi wonten longgaring penggalih kok Prabu kepareng kula menika badhe ngebon-nebon injing jejawah sonten. Ngaten. Badhe nglamar putra putri dalem Sekar Kedatun ing manjing wonten Taman Mairakaca Taman Pancala ing kekasih Dewi Wara Sri Kandi. Kepareng menapa mboten? Jagat Dewa Bathara. Yayi, Yayi Penemban Durna. Pancen sanggane wong urip iku abot. Bejo cilaka, bungah susah, mulya sengsara. Pati urip iku dadi sandang keprabuning titah ing Mercapada. Yen panten Jawata dawuh kaya mengkono banjur dadi judu dawpe Adi Begawan Duna yogaku ya tak ulung. Lah ra nganten. Lila lega lila. Ya wis ra dadi apa yen ing ngono pancen pinangka pesti dadi judune Pendhita Durna. Oh, nggih nggih. Yen nyuwun pangapunten kula menika pun radi sepuh nganten putra panjenengan kok tasih lare. Upami dipun timbang yuswanipun putra panjenengan kaleres kados anak kula nganten. Ning mboten menapa-menapa sak menika sami tresnanipun nganten. Mengkono Adi Begawan Duna. Nger, nger nata mandura. Tosi Bapak Duru. Kok jenengan mboten ngendika menapa-menapa? Ing badhe palakrama niku pinggan. Kula menika namung pengobyong kalih nekseni. Menawi panjenengan kok leres-leres badhe ngebon-nebon injing jejawah sonten. Kula mboten sang matur menapa-menapa cekap panjenengan mawon. Mangke ndak wonten tembung lidah sinambung utawi gong muni sesele. Oh, nggih nggih. Wong gong ki ditabuh deng-deng tak dandeng tugler kok dadi deng-deng tak dandeng tu sesele. Niku mboten umum, mboten umum. Nanging ngangger sesele anu ngangger Baladewa tak aturi ngendika ya paling ora ya. Ngrayu-ngrayu. Paling ora ya junjung-junjung asmane Pendhita Durna ben ditampa karo Kakang Prabu Pancala. Yen kula menika pendhita ingkang suci nganten. Gawa penderek, gawa pendukung, gawa pengombyong kok tanpa nyepong sor keblas. Gawa sponsor mahanyep. Gawa rombongan pirang-pirang ming do ngamula dhuwit. Dadi dola prakalap. Oh ya ngalem sithik karo Kumbayana to nggih supaya kula nika dipun tampi anggenipun nglamar. Kula kedah ngendika menapa matur menapa. Ayo kepiye lah Pendhita Durna ki wong sing kepiye ngono lho. Sing kajen keringan, wis kondang, wis digamelan wayang. Ra ya dumuke sithik bandane apa kepiye men dadi menono rasa kejutan ngono lho. Apa dadi pengambyong kok bisu tanpa duwe usul sak mit-mit to. Wis ora ngendika nek girong bliru. Prayogi panjenengan mawon anggenipun ngendika jaling kebadhe nglampahi niku panjenengan sanes kula ngaten. Oh nggih nggih nggih. Tanpa ngalem kula sak mimita
Panjenengan pun sae, pun sae. Pun jos. Namung cacatipun sekedhik. Ning ngegong biar biar biar. Tesih sinau, tesih sinau, Nggih. Dos pundi Kakang Prabu? Penglamar kula dipun tampi menapa mboten? Amun kuantos, amun kuantos. Leng-leng ramyang ingkang driya liwang candra. Kanta wengan sumuing tias lir kantu uritan limut kapiataning uruji rem-rem driya rem-rem driya manawung kekunging yang wisisa tanono kang kuciwo memanisi miwang sukmono kang liung bauno langgi siwita tanawan pun kangkang rak yowis matur to yayi yen pancen dinok Sri Kandi gelem ngelakoni bebrayan karo Adi Begawan dulu pun kakang yo ngulungke tangan luru ora tak gundeli babar pisan dados ngan legono Kakang Prabu iya nanging ana pitumbasane lan saranane oh ngagem sarana nggih dados pundi saranane iki senanani pun mereka wujud menopo menopo Mas Picis Raja Brana menopo wujud pitumbasan menopo makin badhe kula pinangkani menopo malah kepareng pun Dewi Wara Sri Kandi mangke kula badhe matur langkung piyambak mangke bab bebono menika gampil gampil jaran pendhita Durna menika pendhita sampun boten miskin ngaten. Sampun bir bondo Bandung Sentana kathah bondo donyanipun. Mengaten kok ora. Dudu Mas Picis Raja Brana. Nanging saranane dianggep gampang nanging yo abot, dianggep abot ning yo gampang. Oh, mengaten nggih, nggih. Terus pundi menika? Rikala jaman Kanjeng Ratu Gerbini Dewi Wara Sri Kandi